Mak infone neng wilayah seputar Kecamatan Garum, Kabupaten Blitar. Sampeyan wis roh apa urung dalan kene iki? Wis tau liwat apa urung? Lek wis tau wis roh ya meneng wae. Cukup dipithek jempole ngono mak ya. Lek rung tau wi deloken video kuwi santai-antek. Lah prapatan ngarep iki tong iki lek sing arah nganan kok enek pertigaan nganan neh engko tembuse Dusun Talok, desane Pojok, Kecamatan Garum. Lek prapatan wimeng sing lurus engko perbatasan mak ya, perbatasan antara Desa Bangle karo Desa Papungan. Sing etan dalan wing masuk Bangle, Pakel sing kulon dalan Papungan. Aku tak sing rene iki ae sing wetan kene. Lah kene iki ngendi? Kene iki lek ra salah masuk Dusun Combong, desane Kelurahan Garum, Kecamatan Garum, Kabupaten Blitar mak ya. Ya lek salah ya minta maaf. Dusun Combong iki sak ngerti kuwi dusun ning wilayah Kelurahan Garum kuwi posisine seneng kidul ngono lho. Soale kidule kan wis masuk Bangle, dusune Pakel kae ngono. Ya lek salah minta maaf. Aku mengko lor teko desa Sumberdiren kono. Dadi lore Kelurahan Garum kuwi mung enek rong desa, kuwi mung Desa Sumberdiren karo Desa Tawangsari ngono paling. Mbuh sing etane desa apa ya? Sing ngerti njajal komeno. Lah iki dalan utama iki. Lah iki tak ngidul. Iki lek sing ngalor tembuse lampu merah anu kae lho Garum kae. Lek sing ngidul terus iki engko tembuse Bangle dusune Pakel. Tembuse Pasar Pakel kae mak iki. Lah iki aku tak ngiri ae. Lah iki termasuk dalan alternatif iki. Dadi sampeyan iki lek ngiri utawa ngetan-ngetan terus iku sampeyan iso teko Desa Tingal. Lah Desa Tingal engko lek ngetan-ngetan terus ngono, engko tembuse iso apa jenenge Kendarjo kono. Engko lek ngidul iso Kendarjo ngidul engko iso tumpang ngalor ya dan sebagainya. Lah kene iki MI Combong. Lah kene MI Combong. Lah kidul dalan iki mejite. Lah kan mungkin akeh sing rung tau liwat kene, mungkin wong Brang Kidul ya ben ngerti lah kene iki wilayah Combong. Matur suwun wis ndelok videoku, aja lupa di-follow, di-subscribe, dipithek jempole. Nama ayo lah jane demen karo videone ya kek ono apresiasi lho, beh jandak tanggap belas kok sampean kabeh iki. Ya wis ngono mak ya, info seputar Dusun Combong Kelurahan Garum.